Endi iki suwe meneh ra teko-teko. Janjian kaya ngene bleketet. Siap nak, siap. Iki nganggo apa pakaianmu ki apa? Jane ngejak maling. Ya maling ki yo ngene iki. Pokoke konangan CCTV piye lho. Maling zaman saiki ki ora nganggo topeng-topeng ngono ki buka. Konangan. Dibuka. Ngono awan-awan ora suno. Ketak. Pat, Maling kok rapi. malah nganggo topeng piye? Tenan iki asli iki, Bro. Oh, Asli lho. golek-golek. Iki ning komplek iki. Ning komplek iki anggere awak payah awane niki. Sing lanang do kerja. Terus sing nom-nom do sekolah. Kowe pinter kowe, Bro. Dari ibu-ibu karo mbah-mbah. Engko nek nganti awake dhewe kenangan, awake dhewe iso mlayu ora bakal koyak. Ya ta kaya ambang-ambang. Ayo, Ayo piye? yo. Siap. Parkir apa piye ngono. Ayo, Iso. Cipukan cepat. Lah iki aku ora iso. Apa kowe wedi to? Wo, turawane, Bro. Ayo cepet cipukan cepet ra wong. Aku rasane apit e. Ini Piye yo, wis pintu tak gawane. Ya. Hah? Kowe nunggu motor nang kene. Motorku tunggunan. Oh, yo aku tunggu aman betul. Kowe pintu tak gawane. Iya, tak tunggu aman wis siap. Iya. Wis. Wah, kuat banget nggon pamit ra iso. Paling ngopo? Si yo, si. Ngambut gaya tuh. Gawean kok penake kaya ngene. Kliwir. Wis ana pit siji. Ya pit siji iki 500 coba bayangno. Tek dina tok pit 3 1.500 kan. Wah, enake kaya ngene. Tak bondo sih, pegawai tak sikat. Bendina gari kepet-kepet duit tok iki. Wis top sesuk kudu itu meneh iki. Mendak dina kepet duit. Sabar ya, sabar. Mas, Aduh, bahaya ternyata Mas. sabar ya, sabar ya. Mas, mun tulung nggih Mas Ben iki anak kula kebabaran. Mang terketeng rumah sakit niku kulit. Mang Iya, yo. nggih Mas Ben. Mas Ben nyuwun tulung nggih mangga. Mang terke anak kula niki ajeng babaran terus rumah sakit niku lho Mas. Iya, yo. Nggih Mas Ben. Sabar ya, sabar. Masalah niku ngeten, Bu. Pripun? Kula mboten masalah napa-napa montor mboten. Kula niku mboten iso numpak sepeda motor jadi. Nggih. Ayo tenan Sabar. Anu, Sabar ya, Nduk ya. Bu, ngeten mawon, Bu. Niki brompite mang buta pun. Nggih. Sak lampunge mengke kula tonggoten mriki pun. Lah pripun lah kula mboten iso numpak motor jadi. Tenan iki saestu niki kok. Nggih, pun. Oh, nggih, tenan. Ayo tombok. Kleru. Wong meteng kok malah gonceng iki. Ayo Ibu iki piye iki? Ayo. Oh ya, susu bayi kok. ayo tak konangan balik. Dana ora teko-teko bali nyalake pit ngono iki ora teko-teko. Ah. Piye?
mulai wis saleke kono ya bali ya. Ya piye kok kusik. Motore lagi disilih. Disilih sapa? Ora ngerti. Ora ngerti. Sing nyilih sapa? Jenenge Ya ora ngerti. omahe. Ngerti iki. Iki pit motorku ndi mau. Iya. Heeh. Disilih sapa? Piye ceritane disilih sapa? Gini lho. Mau ana wong loro. Pak wit tuh kabeh di sini kuwi dene anake lah. Utang gede sambat-sambat jadi. Sake aku. Jadi pit. Yo, kan katon mak ngoten. Tak sini. Tak rampunge. Engko ya wis rampung to, dhek wis bali rene tak entekni. Maksude ngono kuwi. Bali rene. Iya. Jam pira? Di Iki jenenge. Ya. Motor kuwi mau dipaling. ora disilih. Jenenge ngerti ora? Ora ngerti to? Ora ngerti. Omahe ora ngerti. Kuwi jenenge motore dimaling. Ora ya, wonge mau ngomong nyilih ora maling. Mangko yen sampung iki dibalekke. Lampunge jam pira? Ngerti? Ora ngerti. Lampunge ora ngerti. Jenenge ya ora ngerti. Tak, Omahe ora ngerti. ora. Jam pira ya ora ngerti Ora bandingane. ngerti. Jenenge motore dimaling. Oh no. Aku ki maling. Maling kok kemalingan pada nen.